Wis kayak makan ngaret ngene iki. Ngaret nih. Iya, kono kae lho. Yuk. Aku tak balik dhisik. Ya wis kono, njuk aret. Kamu wis mbok gawa? Apa? Kayak mau lu. Oh wis iki. Wis. Wis. Jurali ngono nek ketemu naruh karo Nunit. Wis Yo. tenang nek kuwi. Heeh. Kono kae lho ya. Ya wis ngaret to dhisik kono. Aku tak balik sik. Yang kok nyusul ya? Yo. Bisa nggak nih, Nit? Bisa, Ra. Oh, isa. Ya. Nit. Sopo kae, Ra? Mbak Nit, Nit. Kalau Nit. Kamera panas, nanti kan sok Mbak Nit tuh kae. Terus kan. Yuk, kalau iya, paling. Ya, ngaret, Mbak Nit. Ya, alhamdulillah rampung. Duh, kesel e. Kesel kan? Laran dhisik lah. Gila. Kalau anak kilo barang. Yo, barang apa iki? Itu barang apa wae? Lah kan bukan aku ta. Ya ora to. Ki kompore anyar, ki ora ngaret terus. Aku dipenani bojoku ki lho. Mbak, ngerti entuk apa lho, Mbak? Ayo balik lah. Ih, iki ra iso tuku. Iya. Lho, ngaret apa sih ngaret ki? Ya ngaret bae. Wong ki ngene iki lho tanpa ngaret. Ayo. Delok ta? Gak usah banget teman-teman. Gak usah tuku. Kayak piroan ki mau? Alah, larang. Ora kuat tuku. Heeh. Rungan aku, dari tukang ngaret gak bakal sanggup tuku ngene iki. Iya ta. Nek gara ngaret. Apa entuke? Suket. Ya wis kuwi, suketmu kuwi. Lagi piroan Itu mah lecet. Tutup, Bro. Wis gak usah delok-delok lah. Iya lecet. Tutup, Bro. Aduh, jam piro iki ya? Ya wis sore ta iki mau ki. Aduh. Halo, Pak. Sukete jiko ya. Wis sore iki. Nit, lah ben. Heeh. Perlu. Iku lho kok Nit. Iya, aku gak iso nggawa abot. Sombong amat sih. Heeh. Iya kene mau narik karo Nunit kan gotongnya yo gak gelem. Aku. Pak, Pak. Ya, tak anten ya, Pak. Oh, besi. Heeh. Gendeng. Ayo gak penting banget. Maaf, Pak, ya. Sih. Ya, Pak, tak anten nih gendeng. Kapok gue ya. Ini tapi ini iPhone yang dikemen. Tapi larang lurusan murah 17 Pro ki. Regane selane kontak gitu Nit. Kira-kira regane piro ya? Mesti ada yang tak kuat tuku lho. Enggak sanggup dhewe Nit. Dhewe iki nyate pamer iki malah gede pamer iki pengen. Aduh, isin ini ki aku lho. Kok aku ya isin.